Kau
Ayo,
Mama.
Thank you.
Yang di koyok
Tanah Papua.
hợp cho tác giả xem bò nhó nhét đồ ra nớt tâm tì mang hồ mang hồ tòng nhó kia mê kì ngô hợp cho tác giả xem bò nhó nhét đồ ra nớt tâm tì saiki citra ing janji aja tansah semoyo yen durung netepi Oh,
Thank you.
Sampai
kondang gede lumpur kanggo mati ing tanah intinya sisi alor bocane bapak satu gunungnya apa-apa India sisi lor puncake papan salju gunung apa apa Himalaya Himalaya gunung kondang gede Sisihan
papan mong tansah tanteni. Thank you.
Matur suwun nuwun.